Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Hada min fadli rabbi subhanallah alhamdulillah astaghfirullah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Awalan monggo samiyo tansah ngunjukake rasa syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sepindah alhamdulillah ala nikmatil Islam wa ala nikmatil iman wa ala nikmatil ihsan wa ala nikmatil ijad wa ala nikmatil imdad. Mugi kita sedaya tansah dipun lampahake dening Gusti Allah wonten karidhonanipun. Allahumma amin. Rahmat saha salam mugi tansah konjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu-estu itu ajeng-ajeng syafaatipun min yaumi hada ila yaumil qiyamah. Mugi kita sedaya tansah pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Lan ugi ingkang tansah kawula mulyaake sedaya para alim, para bapak kiai, para tokoh sesepuh masyarakat, aparat pemerintahan desa sedaya mawon ingkang tansah kawula mulyaake, sedaya jamaah saking Majelis Al Barokah ingkang tansah kawula mulyaake, wabil ahos panjenenganipun Bapak Rubio wa ahli baitihi ingkang tansah kawula mulyaake, sedaya hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Wa sampun kula aturake pilih syukur sepindah alhamdulillah ala nikmatil Islam. Kita sedaya kedah sadar duweni raos syukur datang Gusti Allah dipun paringi nikmat dados tiyang Islam. Allahumma niku disyukuri, aja duwi etok. Ya iya, nek dagang laris alham, dikirimi anake alham, tapi diparingi anugerah nikmat Islam kok mboten syukur. Don sepindah nggih kaping kalih nikmat iman. Iman iku percaya panggonane ana ing batin, percaya ontene Gusti Allah nggih. Lah niku nggih nikmat sinoso tesih bukti ontene Gusti Allah wonten ciptaanipun. Niku tiang umum ngoten, mangke kula unggahake. Nikmat ihsan, kita sedaya dipun paringi nikmat
duwe rasa alhamdulillah. Nikmatul ijad, kita muji syukur datang Gusti Allah dipun paringi nikmat diwujudake kanthi wujud ingkang fi ahsani takwim, sak bagus-baguse niku wujude menungso. Kali ayam bagus menungso, kali kethek bagus menungso. Sak ayu-ayune kethek iji kalah karo sak elek-eleke wong, berarti paling bagus niku nikmatul ijad. Nikmatul imdad, sakwise kita sedaya dipun wujudake, dipun paringi nikmat bantuan arupi alam semesta, sedaya manungsa niku dipapanake dhateng bidange piyambak-piyambak, fadilah fadol piyambak-piyambak. Ana sing dadi petani, alham. Ana sing dadi pedagang, alham. Ana sing dadi apa maneh, pejabat, alham. Ana sing sehat, alham. Ana sing sakit, loh, alhamdulillah. Mboten. Ana sing sugih, alhamdulillah. Ana sing larat. Lah nek sugih kabeh duit gawe apa? Lah nek wong sugih kudu alhamdulillah, kok ana wong melarat. Dadi ketok sugih kabeh piye? Ya nek melarat kabeh yo bingungi. Ikulah keberagaman, ngoten pun niku kangge mukadimah awal. Ingkang badhe kula terangake perkara pentinge mbabadi nafsu, perkara ingkang penting mengenai bersih hati, sebab dawuhipun Gusti Allah wonten ing Al-Qur'an, kutiba alaikumul qitalu, diwajibkan atasmu untuk berperang, wa huwa karhulakum, walaupun itu tidak menyenangkan dirimu. Den wajibno sira kabeh iku perang senajan iku gak nyenengake atimu. Perang melawan hawa nafsu maksude. Iki tauhid nggih. Yen syariate niku Iran kalih pundi? Sing perang niku lho, Israel. Nah niku syariat, perang fisik. Niki ngaji tauhid ingkang kula bahas masalah tauhid. Diwajibake sira kabeh iku perang, jihad, senajan atimu gak seneng. Ngeten nggih? Wa ngasa antakrohu say'aw wa huwa khairul lakum, walaupun sing iku kok sengiti iku sejatine bagus kanggo awakmu, senajan iku sing disengiti, sing atimu gak seneng, iku sejane bagus. Wa ngasa antuhibbu say'aw wa huwa syarrul lakum,
Lan senajan sing kok senengi iku sejatine elek kanggo awakmu, tapi ora padha ngerti. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Gusti Allah iku lebih ngerti yen sira kabeh iku ora ngerti. Contoh, diparingi melarat apik mboten? Lho nek nafsune panjenengan sing jawab, kabeh wong sak jagat nolak. Mangan angel, berobat gak duwe dhuwit, awak meriang, usaha bangkrut, bojo minggat. Wis nyenengne mboten? Nyenengke mboten? Lah iku. Walaupun sira iku gak seneng jihad, perangi iku. Sebab apa? Senajan iku gak nyenengno, iku padahal bagus kanggo awakmu ana ing sisine Gusti. Ngeten, seumpama sehat terus rencanane kathah mboten? Pun cekap napa dereng? Kapan cekape? Jere Cik Joko Cik Prawan, sesuk aku tak rajin ngibadah yen wis rabi. Takok sing wis rabi iku nunggu duwe anak, wis duwe anak nunggu mentas. Sesuk yen wis padha mentas, kuliah rampung, sekolah rampung, wis anake rabi, terus janji apa? Nunggu apa? Mboten cukup-cukup, tambah tua, tambah repot, kari dibruki pu. Iya nek dibruki putu sak ongkose. Lah iya pun ampun difikiri, dirasakno nggih mboten. Dene ngoten niku donya. Mulakno napa? Mau sampai kapan dirimu menjadi budaknya jisim? Ya khadimal jismi kam tasqa bi khidmatihi. Arep tekan kapan oleh ngladeni jasad iku? Padahal dawuhipun golek ana apa-apa sing marakno rohmu, atimu iku dadi kuat sambung marang Gusti. Yen liyane iku wis ditanggung teng Gusti Allah. Kabeh makhluk iku sampun dipun jamin rezekine dening Gusti. Perkorone iku gak nrimo, dikei kere njaluke sugih. Ngoten pun kula terasake. Wa ngasa an tuhibbu syai'aw wa huwa syarrul lakum. Sing kok senengi iku umpama dadi wong sugih iku nafsu seneng kabeh. Seneng nggih? Padahal wa huwa syarrul lakum, itu buruk bagimu. Nah, nek wis sugih biasane tambah lali marang Gusti, terus tambah bakhil, tambah pelit, tambah ngegem. Lawong kesel-kesel pegel golek duit, lho kok gawe sedekah. Penak temen yo. Ngoten niku. Tapi waktu miskin ahli sedekah, duit 50.000 gawe sedekah 10.000 mesti wani. Gelem ngetokne nggih. Saiki duwe dik 1 juta di elong 50.000, mikire suwe iki.
Wis jangkep 1000 iki. Kok ana tarikan umpama. Nah, ngaten bentene niku. Terus wong-wong sugih iku sibuk iji kepenak wong melarat. Turu kari turu. Mangan kari, mancing kari. Ya wong sugih gak kober. Nene gak kober muntek waktune pun. Lah iku sing dimaksud. Kesimpulane kita sedaya diwajibkan untuk berperang jihad walaupun itu tidak menyenangkan bagimu, bahkan yang kamu anggap, yang kamu benci itu sesungguhnya baik bagimu, dan yang kamu senangi itu sebetulnya buruk bagimu. Lantas yang dimaksud perang di sini adalah jihad, jihadun nafsi. Sebab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nembe cekapan saking perang Badar, perang sing besar dan mendapatkan kemenangan. Terus istirahat lungguhan kali para sahabat, Kanjeng Nabi ngendika ngeten, roja'tum min jihadil aswari ila jihadil akbari. Dewe iki para sahabat nembe bali saka perang sing cilik ngoten. Lajeng para sahabat menika matur, bukankah itu perang yang besar ya Rasulullah? Kanjeng Nabi jawab, iku perang cilik. Para sahabat matur malih, kalau perang itu dikatakan perang yang kecil, padahal menurut kami itu perang yang besar. Lantas perang besar yang seperti apa yang panjenengan maksud ya Rasulullah? Jihadu fi nafsi, memerangi nafsunya sendiri ikilah. Nek mboten diperangi iki mboten bakal sambung datang Gusti. Sebab nopo setunggal makalah dawuh, kaifa yusriku qalbun suwarul akwani minal adami wa ghairihim muntabi'atun fi mir'atihi. Kepiye atimu iku iso padang, kepiye atimu iku kok iso terang yen atimu iku iji kebak gambar-gambare makhluk, yaiku mukawanat. Makhluk sing kados pundi? Yaiku saking Adam, menungso lan liya-liyane wa ghairihim. Iku ati ora iso padang, ngibadah ya apa gak iso padang atine. Dino-dino salat tapi ijik muringmu muring. Dino-dino ngaji tapi ya ijik gampang tersinggung. Iki tak tuduhi ngajine sing lirih apa sing seru. Saestu ten ngombok podo kaget seru. Lah nggih ngalimo ya apa, pinter ya apa, ahli ibadah ya apa, yen tanpa tauhid bosok atine. Kurang seru napa mboten? Keseron.
Lah kan tak mau kula matur sing seru napa sing liri. Lah. Lah model apa nggih mboten pun nggih. Dados apa bangunlah jiwanya ngeten. Roh kita sedaya awalipun sampun makrifat dhateng Gusti Allah, sampun kenal dhateng Gusti Allah, sampun dipun janji alastu birabbikum qalu bala syahidna. Bukankah aku ini adalah Tuhanmu wahai roh. Nah niku ngoten awale nggih. Lah si roh itu, roh kita jawab qalu bala syahidna. Enjih Gusti, namung panjenengan ingkang kula sekseni. Niku kelingan apa mboten? Nah, tak niki dielingno nggih. Iku perjanjianipun roh datang Gusti Allah, hanya menyaksikan Allah, bersaksi kepada Allah, mencintai hanya kepada Allah, memuja dan memuji hanya kepada Allah. Roh itu telah mengenal Allah. Iku awale. Terus sak sampunipun dipun janji, istilahipun dipun baiat langsung roh kita dening Gusti Allah. Terus dilebetake wonten jasad, wa nafahtu fihi min ruhi, dan aku tiupkan ruhku kepada jasadnya. Lah roh sing mlebu teng jasad iku ganti jeneng, ganti nama, bernama jiwa. Dong napa mboten? Jiwa. Mula bangunlah jiwanya, bangunlah untuk Indonesia. La iki yen para wakil-wakil rakyat itu jiwanya bangun, bangsa ini akan makmur. Allahumma. Sebab siji, tidak berketuhanan yang maha. Opo iya orang yang betul-betul berketuhanan yang maha esa mau korupsi? Mboten bakal. Lah iku sing padha korupsi iku kurang alim ya apa? Kurang pinter ya apa? Agamanya hebat. Kenapa bisa terjadi korupsi? Iki loh sing kula maksud. Pun sak sampunipun roh masuk ke dalam badan dinamakan jiwa. Jiwa itu adalah roh yang terkontaminasi, tercampur dengan kepentingan jasad. Padahal roh itu diperintah oleh Allah untuk memimpin hatimu. Hati untuk memimpin akalmu. Akal memimpin jasadmu. Jasadmu memimpin duniamu, hidupmu, alam semesta ini. Pimpinlah. Maka kedudukan manusia adalah khalifah, pemimpin. Aturan iku ayam, aturan ditata. Aturan totonan iku tumbuh-tumbuhan, ojo digunduli wae. Totonan iku gunung, ojo dikeruk. Totonan iku laut, ojo diuruk. Kan ngoten.
Kenapa roh itu terhijab, tertutup? Sebab jiwa itu jatuh cinta kepada selain Gusti Allah. Iku masalahnya. Dewe iki seneng marang sakliyane Allah. Niki sampun kula aturake wong salwangsul ayatipun Gusti Allah, zuyyina linnasi hubbus syahwati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarah minad dahabi wal fiddah wal khailil musawwamah wal an'am wal hars. Dijadikan indah dalam pandangan manusia apa-apa yang diinginkan, kecintaan terhadap apa-apa yang diinginkan. Siji, minan nisa'i, wong lanang iku sing nom-nom Pak, yen weruh arek wedok iku seneng napa mboten? Mbak, seneng mboten? Sek enome weruh bapak iku gagah ngono. Seneng nggih? Lah iku ingin menjadi suaminya, keinginan niku syahwat. Ingin menjadi pasangannya. Sakwise seneng marang wong wedok iku, kira-kira nek duwe apa-apa dikekno wong wedok mboten? Ya pasti, sebab seneng. Barang seneng iku ya kaya ngono iku. Akhire ambek Gusti Allah lali. Nah niku awal mulane nih. Dan pingkali sakwise seneng wong wedok iku terus dirabi, terus duwe yoga, duwe anak. Seneng marang anak, masuk gak duwe duit, yen anak njaluk apa-apa ya diutang-utangno, didol-dolno apa iku anane sawah apa sertifikat apa BPKB. Wis entek kabeh sak KTP-ne wis tinggal ae ngono. Kanggo nuruti anak. Masya wong tua duwe dijaluke sangu sekolah ya demi anak di paringno. Kan ngoten nggih? Iku sebab seneng. Mboten napa-napa. Wong niku fitrah. Tapi niku lama-lama dangu-dangu senenge kali Gusti Allah luntur. Seneng bojo, seneng anak. Ketambahan meli wal qanatiril muqantarah, seneng dunya brono, seneng harta benda, ya seneng duit, ya seneng jabatan, seneng kedudukan. Tambah lali dateng Gusti Allah. Lebih-lebih wong wedok langgi ibu-ibu iku mesti senenge nemen niku. Minad dahabi wal fiddah, ya seneng mas-masan barang iku. Niku Pak garwane niku ibuke seneng mas napa mboten? Mas nom napa mas tuwa? Mas tuwa ya garwane niku. Tangane wonten gelange, jrijine wonten ali-aline, kupinge gulune, seneng. Tambah lali mboten dateng Gusti Allah. Nah, tesi ketambahan wal khailil musawwamah, seneng kendaraan sing bagus. Ya motor ya gak trimo sing ngontel-ontel iku lho. Pejet langsung mlampah niku. Lah nek ngontel-ontel nonton-ontel ngogleng-ngogleng iku lho. Ngentekno sandal. Ngoten gak moni-moni. Saiki penak
500.000 oleh motor bagus nggih mboten. Seneng mboten? Seneng mboten datang motor bagus? Mesti seneng. Ya ini seneng karo iku, senenge karo Gusti Allah ya luntur. Ya salat tapi abot. Ngibadah tapi abot. Sebab nopo? Atiku gak iso dipanggoni perkara loro. Hati itu tidak bisa ditempati dua cinta, tidak bisa, tidak akan bisa. Harus satu cinta. Ketika ada cinta yang lain harus gantian. Ngoten. Lho kudune seneng marang Gusti Allah, lho seneng karo liyane Gusti Allah. Ya mesti sijiku. Kari sing ndiku, pun. Wal khailil musammamah usawamah wal an'am, lan seneng kewan-kewan sing kena diternak. Alhamdulillah mriki kathah endhog nggih. Ternak napa mriki Pak? Ayam. Masale kula pun werasan niku. Mboten ngingu ayam tapi iso goreng endhog. Masyaallah. Ya seneng ngoten niku. Tambah lali datang Gusti Allah. Wal an'ami wal hars, seneng sawah, seneng pekarangan, seneng alas. Mriki alas nggih. Nah niku lah. Pokoke seneng lemah ngoten mawon. Saking senenge lemah, akeh wong gegeran gara-gara rebutan lho. Saking senenge ngoten. Pun. Lah kira-kira duwe kesenengan sakmono akeh dateng Gusti Allah iku akeh laline. Akeh laline yen boten ngandel kita niku saweg salat awake marep ngulon atine teng pundi. Diseng sing disenengi niku pun dirasakno mawon, diraosake mawon, sing kula aturake niku krasa mboten. Mata niku panjenengan salat umpama majeng len ngeten. Allahu Akbar. Niki mriki kali mriki dulin mriku. Umpama iku arane wong ngadep kali Gusti Allah napa mboten? Awake iku bener. Yen ngajine mung syariat fikih bener, syarat sae, syarate bener, ya wis sah barang, rukune ya eruh. Lah nek ngaji tauhid kira-kira ditampa napa mboten? Ngoten. Nuwun sewu. Panjenengan Pak, umpama tenggen kula nggih, tindak tenggen kula mlebu omah kula, panjenengan ngadep kula tapi omong-omongan karo wong njaba nang njaba omah, kira-kira kula kepripun Pak? Ketamu apa kata? Panjenengan iku saweg salat ati lan ruh niku saweg sowan dateng Gusti Allah. Niku wonten tajul arus dipun sebutake yen ora iso krasa seksowan dateng Gusti Allah salat kaping 5, tarian sikilmu jak ngomong iki gek sowan ngadep dateng Gusti Allah. Ojo sembrono dateng Gusti. Ngoten diteplak. Iki gek ngadep ngoten. Nuwun sewu. Panjenengan tindak teng omah kula sandingi wedang putih, kopi, degan, pacitan, tapi jenengan HP-nan dhewe. Kira-kira sing di omah kados pundi Pak? Ditinggal turu terus. Wow, iki ngadep dateng Gusti Allah. Gusti Allah mboten ningali mirsani sak pira ibadahmu,
sak piro akeh amalmu iku mboten, tapi sak piro hudure atimu, sak piro sadare rasamu iki saweg ngadhep dhateng Gusti Allah pun. Lah kesenengan ingkang kula wau kula aturake iku sing medhotake janjine dhateng Gusti. Paham napa mboten? Nah, pedhot taline ruh dhateng Gusti Allah. Ruh iku saka Gusti Allah kudune sambung dhateng Gusti. Mulakno innalillahi, kita sedaya saking Gusti Allah ruhipun, maka harus wa inna ilaihi, dan kita akan kembali kepada Allah. Lah iki yen taline ruh pedhot gak iso bali dateng Gusti Allah, sinoso mate sedo tapi gak iso bali sebab pedhot taline. Mula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ningali umat ingkang sami lali dhateng Gusti Allah, lajeng Kanjeng Nabi diutus dening Gusti Allah beto syariat Islam. Islam rukunipun Islam ingkang nomor sepindah maos syahadat, ngelingake meli asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Syahadat tauhid lan syahadat rasul, dua kalimat syahadat dinamakan syahadataini. Lah artine nopo? Asyhadu alla ilaha illallah, saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain. Lah iku kan janjine ruh awal. Qalu bala syahidna, ingsun nggih namung panjenengan ingkang kula sekseni. Iku lali mau. Lah iki dielingno meneh. Sabab sampun wonten jasate mongko maca kalimah syahadat, maca. Lah nek wonten tauhid mboten cekap maca. Nuwun sewu ngapunten nggih. Lah nek anu bisu kepripun? Lah wong bisu padahal duwe roh, duwe nyawa. Iki sing dimaksud bertauhid, bersyahadat. Kantun badhe diucapake napa dipraktekake. Nek diucapake ya wacanan iku kados maca zikir la ilaha illallah. Yen wong bisu gak iso maca. Lah wong jek enom jek iso maca barang tuwa, nuwun sewu ngapunten. Kok ndilalah terus stroke ora iso maca. Sebab maca iku dereng praktekno. Lah wonten mriki dipun ajarake maca syahadat lan bersahadat niku benten. Dados bacalah syahadat itu dan praktekkan syahadat itu. Contoh dene nggih. Yes. Spidole mboten asah.
Pun niku tulisane kalimah la ilaha il wacanen yen iso maca sakwise diwaca kudu dingerteni artine. Tiada yang selain Allah. Iku ringkese ngono. Yen dimaknani pesantren ora ana pangeran kang hak wajib den sembah kejaba namung Gusti. Mbok gak paham ya sing simpel mawon. Ora ana sak liyane Gusti Allah iku gak ana. Ana ne Gusti Allah. Paham nggih? Nah, tiada yang selain Allah. Berarti yang ada hanya Allah. Lah, tapi kan kita ada. Adanya kita diadakan oleh zat yang ada, yaitu Allah. Wujudnya kita adalah wujud yang diwujudkan oleh zat yang wujud, yaitu Allah. Hidupnya kita adalah hidup yang dihidupkan oleh zat yang maha hidup, yaitu Allah. Pun dirasake. Lah iki yen boten paham marang ketauhidan la ilaha illallah mesti rumangsa urip. Nggih mboten? Ngeten. Yen panjenengan rumangsa urip sedangkan Allah itu hidup, berarti ana urip loro. Uripe Allah lan uripe kita. Ngoten nggih? Kira-kira sirik napa boten? Pun diraosake mawon. Terus melih dhewe rumangsa wujud, padahal Allah iku ya berarti ana wujud loro. Wujude Allah lan wujude dhewe niki tabrakan boten. Bon. Mulane la syarikalah. Allah itu tidak bisa disekutukan dengan apapun. Bon. Kita hidup dihidupkan, kita wujud diwujudkan, kita ada diadakan, kita hidup dihidupkan. Yang hidup hanya Allah, yang ada hanya, yang wujud hanya Allah. Maten dirasake. Lajeng kados pundi supaya kita saged bertauhid mengesahkan Allah, mongko betahake tuntunan. Lah iki sing diarani talqin. Lakinu mautakum bila ilaha illallah. Tuntunan matimu kanti la ilaha illallah. Yen teng syariat yo iku mayit, iku jenazah tonton teng syariat. Wonten tauhid nggih mboten ngoten. Wonten tauhid sing kudu dituntun matinya hatimu. Wah, iku uripno atimu iku. Ati sing mati iku atos. Atos sombong, kemblungkung, sok-sokan, pinter titik ae. Wis rumangsa tiyang alim, sugih titik wae semugi. Iki lho yen atine mati, mula kudu dituntun diuripake kanthi
zikir la ilaha illallah, tiada yang selain, berarti umpomo dewek kok sugih, umpomo nggih tiada yang selain, berarti sing sugih mung Gusti, dewek fakir. Rasake niku carane bertauhid. Terus dewek kok umpomo pinter ngaji, umpomo nggih iku kudu iso rasane urip. Sing duwe ilmu kagungan ilmu dat maha ilmu iku Gusti, selain Gusti Allah tidak ada. Lah iki dadine dadiyo wong sing iso rumangsa, aja rumangsa iso. Dong mboten niku lho, dadiya wong sing iso rumangsa, aja dadi wong sing rumangsa iso. Iku rumangsa iki ilmune Gusti Allah, ngoten niku nggih. Sapi turute la ilaha illallah iki dikir hasanah, dikir sing bagus kangge tiang-tiang umum. Bah nderek torekoh bah mboten dikire sami la ilaha illallah. Onten tahlilan ya ngoten, syarah kubur nggih ngoten, bakda salat nggih ngoten. Iku bacaan kalimah tauhid, kalimah sing nuduhake marang ahade Gusti. Niku kalimah sing nuduhake wacanan, sakwise wacanan iku tono. Contoh mriki saking Sapon Jogja umpama 20 kilo iku kalimah petunjuk. Sapon Jogja 20 kilo wacanan tok, tutuk mriko mboten, tekan mriko mboten, ya mboten mung diwaca tok, tapi iku bagus hasanah. Wonten map nggih kudu diwaca nggih niku sing nom-nom. Misal badhe teng Surabaya buka map ada Sherlock, kita baca. Yo nek mung diwaca tok meneng ae ning omah, tekan mboten, kudu diikuti. Iki lho lewat iki ngoten niku. Lah iku kan kalimah tauhid, kalimah thayyibah, kalimatun najah, kalimatul ikhlas. Iku onine la ilaha il, artine tiada yang selain, praktekno. Nah nek teng syariat dereng saged, tapi niku dikir hasanah sae la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah sae niku saya pun dipun tinggalaken, tapi dereng diwastani dikir darojah. Apik tapi urung duweni derajat. Ten kudu munggah. Wau dikir syariat berarti dikire lesan, dikire jasad nggih. Lah teng jasad kita sedaya wonten jeroane, rupane ati. Mongko ati iku kudu dikire ati niku nyebat asmane pun Gusti Allah. Mendet saking pundi? Saking kalimah tauhid la ilaha illallah, la ilaha iku nafi, illallah iku isbat. La ilaha illallah artinya meniadakan, tiadakan yang selainnya Allah, tiadakan. Illallah yang ada hanya
Allah. Setelah dibaca, praktekkan di dalam hati, tanamkan, hujamkan, hidupkan hatimu. Allah, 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 Allah terus, agar berhala-berhala maknawi, kecintaan hatimu kepada selain Allah itu bubar, buyar, medal soko ati, mlebu meneh teng jerone ati, ana telenge ati, teng telenge ati iku kang kasebut ana ruh. Dados menungso iku ana jasade, ana atine, ana ruhe. Ruh iki juga diperintah untuk berzikir. Yen wau dikire lesan jahar, dikire ati sir, dikire roh sirul asror. Sing badhe kondur sowan dhateng Gusti Allah napa nebu Pak? Ya nek mati ku lho, sing metu saka awak niku napa? Iku kudu dikir. Kudu dikir. Mula sampun kula aturake wau, mati tapi ora iso bali marang Gusti. Lah ruwe ora ono dikire le, sing dikir lesane tok. Lah lesane wis keri ditinggal teng kuburan. Mboten saged ngomong, sing saged komunikasi niku roh dhateng Gusti Allah. Niki sektiga kula kiasake, kula gambarake, panjenengan ngertos buah kelapa niku kira-kira dipangan kulite no bathoke Pak. Kula tak takok, buah kelapa panjenengan niku sing dipek, yang diambil, sing di sayur iku kulite apa bathoke? Jerone. Nah, tapi kudu lewatku kulit, kudu mecah nembe ketemu intine. Syariat iku kulite. Mboten niku atiku bathoke. Lha santen klopone iku ruwe. Mboten mula apa? Nah, nggih niku mlebu niku Pak. Toyane kali degane. Nek omongna niku papat nggih. Nek niku wonten sing takok. Kulit, bathok, klopo, toya. Kulit, bathok, kelapa, air nggih. Awake dhewe iku siji ana jasade. Teng jero jasad onten atine, bathoke. Teng jero atine ati ana ruh. Apa? Kelapa. Teng ruh iku onten sirullah. Rahasiane Gusti. Nah, arep teng kulit tok napa? Nggih monggo. Monggo. Diterima nggih monggo, mboten nggih monggo. Cetha niku. Tapi nuwun sewu, banyune klapa lan daginge klapa iku mbutuhaken bathok. Bathok mbutuhaken kulit. Mongko satukan iku arane klapa. Tauhidkan hanya ahad, hanya Allah. Hidup itu satu, tempat hidup itu banyak. Dong napa mboten? Iki lho lanang wedok gedhe cilik tuwa enom awan bengi esuk sugih melarat. Kan ngoten. Iku siji Allah. Dong napa mboten? Mula yen sampun isbat Allah, opo iya mau jengkelan
gara-gara perkara receh. Mboten saged, Pak. Mesti guyub rukun. Apa iya mau marah-marah? Nuwun sewu, orang kalau masih sering marah-marah, sering berbohong, sombong, pamer, ujub, mereka adalah orang yang beragama tapi tidak bertuhan. Dong napa mboten? Kaya apa agamane? Nyampun. Ngajine men mboten ngan. Duwe agama tapi orang duwe lihat kaya apa? Salatnya tidak berdampak pada perilaku, ilmunya tidak berdampak pada perilaku. Orang-orang yang bertuhan, mengenal Allah, mereka itu akan meletakkan ilmu di dalam setiap perbuatan. Dong napa mboten? Kate marah, ilmu letakkan. Astaghfirullahal. Lah iku kate berbohong bujui. Astaghfirullahal. Iki malah gak nemen man. Iku dia agama tapi gak kenal Gusti. Lah Gusti Allah pikirane iku ono sing Gusti gede dukur, putih, terus kaya cahaya. Iku pangerane sapa? Pangerane pikirane dewe. Gusti Allah kok dipikiri, dikonsep napa? Napa jenenge niku? Dianggap, dipikir, dibentuk, diwujudkan sesuai pikirannya sendiri. Mboten ngoten. Kepengen kenal Gusti Allah mboten? Kepengen ketemu Gusti Allah mboten? Nah niki kudu ngaji. Lah panjenengan sowan ora ketemu sing disowani badhe napa? Kudu ketemu. Lah ketemu pripun niku Gus? Kudu ketemu. Lah omong-omongan ora karo sing ora ketemu ngomong kali sinten. Kudu kenal sifate Gusti. Kudu kenal asmane Gusti. Kudu kenal afngale Gusti. Lah niki cara nemoni. Siji afngal. Afngal iku perbuatan, penggawean. Panjenengan lungguh ngoten nggih. Iku sing lungguhna sapa? Jenengan mboten usah dijawab ngenteni takoni, tapi diraosake kanthi kesadaran. Ana sing nggerakno. Terus panjenengan menyat kondur wangsul, kondur pulang ke rumah, sing lakok nglampahno sinten? Gusti Allah. Panjenengan salat sing ngedekno Gusti Allah, sing ngrukukno, sing nyujudno, sing nglungguhno, iku raosake. Iku jenenge ketemu ambek afngale Gusti. La fa'ila ilallah. Ora ono kang agawe kejaba mung Allah. Tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Lah nek jenengan sampun sadar niku berarti jenengan kenal kali Gusti Allah, makrifat bil af'al. Mengenal Allah dari sisi af'al. Pun ngaten nggih. Munggah meli datang makrifatus sifat.
Sifate Gusti Allah iku la nihayata, ora ono katoge, tidak terbatas, tidak bisa dihitung. Hanya Allah sendiri yang tahu tentang sifat-sifatnya. Tapi setidaknya orang mukallaf wajib ngawruhi mengenal 20 sifat wajib Gusti. Nah, iki sifat. Di antara sifat wajibnya Allah yang 20 itu diringkas menjadi 4, yaitu nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. 4 diringkas jadi 2, istihna dan iftikor. 2 diringkas jadi 1 menjadi isim dat, yaitu lafadznya berbunyi Allah. Nah, sekarang kita kaji sifat ma'ani ne Gusti Allah iku 7. Kudro, iroda, ilmu, hayat, sama, basor, kalam. Pun sebagian mawon sama berarti Allah itu maha mendengar. Iku sing duwe pangrungu iku sapa? Gusti Allah. Mula yen sifat samae Gusti Allah badhe dipundhut kudu mulai budhek, Pak. Pun mulai dereng. Ya kono yen ngaku-ngaku iki pangrunguku dicabut nang Gusti Allah. Kudu dibalekno dhisik sadurunge dipun pundhut. Nuwun sewu, basor, penglihatan. Kita itu diciptakan mata, tapi yang mengisi mata itu untuk bisa melihat adalah sifatnya Allah. Ya si awas teng duit mboten. Tasih awas mboten. Duit ya awas. Karo wong ayu ya awas. Nek kon maca Quran gak ketok. Yo ancene kawit nom gak awas marang Quran niku. Iku sifat basore Gusti, dudu duweke dhewe. Mung dipinjami. Ngoten niku. Pun sakniki hayat. Hayat iku sifat manganine Allah. Dhewe urip napa mboten? Urip tapi uripi. Balekno iku Allah dhewe sing urip. Mula apa? Dhewe niku wonten ambekane mboten. Nah, ambekan, pirsa ambekan niku? Nafas. Paham mboten, Bu? Jel, ana ambekane apa ora kula ben ngertos? Wonten mboten? Wonten nggih? Pun. Iku tondo onone roh. Paham? Nafas iki tondo onone roh. Roh iku tondo onone urip. Urip iku tondo onone Gusti. Kalau ingin mengenal Allah, awasi nafasmu itu. Mlebu, metu, mlebu. Lah, pas keluar masuknya nafas itu disertai ingat kepada Allah apa tidak? Bu, pun jujur mawon. Eling boten kali Gusti Allah. Mbok lagi kebutuhane ki akeh. Ana kene padha digawe. Anake padha sekolah. Sawahe diserang manuk. Lah nggih. Ayame gak ngendhok-ngendhok ngomong. Agambekan ngono mikire sing diraosake. Nah, iki berarti ambekan tapi sejatine wis pedhot dateng Gusti. Ngoten. Iku lho ambekan iku sing bakale ora metu maneh. Napa mboten mlebu maneh niku? Pun meneng niku lho nek mati niku. Dan niku sekjen iki mlebet medal, masuk keluar, masuk keluar. Iku nondokake, iku ono urip
ana sing sak jerone awakmu iku ya iku Allah. Iku diraosake. Mula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, man ahroja nafasin bi ghairi zikrillah fahuwal mayit. Sapa wonge sing tiap-tiap ambekane ora ana dikire marang Gusti Allah iku diarane mayit. Mayit urip. Tang mriki mboten mung mayit urip, tapi batang Langki kok ngertos badang urip. Niki hadis mislul hayawan, ngupamane kewan. Yo nek kewane sapi dunal baqarah, bukan hewannya, batangnya sapi ijik mending. Fahiyal kal khinjir, koyo batange babi. Iki menungso ijik ono ambekane tapi ora ono dikire marang Gusti Allah. Mari kita membangun kesadaran para sederek, saestu kesempatane niki pun boten dangu, boten la umure wis 90 kurang 2 dina umpama. Mula wonten setunggal makalah yen menungso iku wis umur 40 tahun punjul gurung gelem dodok-dodok lawange Gusti Allah, iki wong watiri akhir uripe. Yen wis umur 40 tahun punjul apa meneh 50-70 kok belum mau mengetuk pintunya Allah, orang ini akan sangat mengkhawatirkan di akhir hidupnya. Sebab sing didodok-dodok lawange dunya terus. Ketuklah pintu Allah. Dengan apa? Dengan kesadaran jiwamu. Ya Allah, astaghfirullahaladzim. Ya Allah, la haula wala quwata illa billahil. Ngoten tapi sampun dipun raosake. Mula yen iki gak gelem wis 40 tahun punjul kok urung gelem medhek marang Gusti Allah, mongko Gusti Allah sing medhek Bu. Sing ngangge napa? Ngangge dipun paringi yen sugih bangkrut, yen sehat mriyang, yen seneng susah. Kenging napa? Saking emane Gusti Allah. Wis aku wis kongkon para ulama, para pengingat kok gak percaya-caya, aku sing teka tak kei sakit. Nek sakit kepengine kathah napa setunggal, pengine kathah napa setunggal tok. Nek wong sakit napa sehat, tapi nek pun sehat kepengine kathah napa setunggal. Lah niku bedane. Kepenak sakit napa sehat? Ya nek wong mikire siji tok, lagi sakit. Ya Allah. Niku mesti ngangge rasa sampun. Nggih mboten? Ya Allah. Nek kula dosane kathah ya Allah nyuwun dipun sepura ya Allah. Niku ngangge rasa pun. Tapi nek sehat, astagfirullah, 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 astagfirullah. Royok nganggo tasbih. Oke-okean. Ngoten. Beda. Terus nek sakit dikei duit 1 juta tapi tetap sakit, apa mending ora dikei apa-apa tapi waras?
Lah niku pilihan jiwa sing suci niku sampun. Mula apa? Wong sakit iku tetep direjekeni teng Gusti Allah. Ya ono bakso teko, putune nggo bakso, mantune nggawa soto, dulure nggawa ayam goreng. Alah wis ora pengin, ora iso ora pengin. Ndak pengine apa? Lah nek waras kepengin soto kudu golek pengen sate kudu kok. Lah kita kok dhewe kok gak doyan. Bayangno dulur, bayangno yen atimu mriyang iku jek awake ya diobati. Pengen tapi atine mriyang dijarno. Kira-kira mriyange nemen piye? Mati. Lah iki matine ati kaya dene batang urip. Langke sugih jere sugih ana sing wong luwih sugih gak trima. Jere paling alim ana wong rada pinter titik meri. Kan angel. Iki lho. Wong nis atine kebak penyakit nuwun sewu. Nuwun sewu ditolak teng Gusti Allah. Lah wong panjenengan mriyang ilate nolak bakso pun. Sebab nopo rasane pun boten karu-karuan. Ngoten niku. Mula nopo hati yang berpenyakit sebaik apapun orang-orang yang di sekitarmu akan menjadi salah, tidak pas dengan keinginanmu nggih boten. Lah iki kangge dasar mbok menawi wonten pertanyaan seputar yang saya terangkan dan seputar tauhid hakikat marifat, monggo. Monggo Bapak Ibu ingkang badhe tanglet wekdal kula sumanggaken sumangga. Monggo ibu-ibu, bapak-bapak. Wonten wingking wonten ingkang badhe tanglet. Monggo niki saking jamaah Kopek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Badhe nyuwun pirsa Gus. Napa niki dadi merasa adoh kula dhewe, kula dhewe Gus. Niku nek rumangsa cukup, rumangsa dicukupi Gusti Allah, niku saged syukur mboten namung lesan dumugi ati. Yen lagi waras ya saged syukur lisan dumugi ati. Ning yen lagi diwenehi nikmat kurang, diwenehi nikmat sakit, niku ya iso syukur ning apa syukur niku namung ten lesan Gus, dereng dumugi ati. Lah kados pundi supados syukur wektu kecukupan, syukur waktu sakit niku saged madani syukur nalika kekurangan, syukur nalika diwenehi sakit. Namung ngoten Gus ingkang dados pitakenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Urip niku mung ana werna loro. Sugih, melarat, sehat, sakit, ngisor ndukur, awan wengi, esuk sore, lanang wadok, gedhe sak piturute, monggo. Nah, dalam hal ini ada basti, ada kopti.
basti itu kecukupan, qobdi itu kekurangan. Kenapa ada seseorang bisa bersyukur ketika mendapatkan seakan-akan nikmat kecukupan, bisa bersyukur ketika kekurangan syukure rodok meleret? Umumnya seperti itu. Iki lho sebabe panjenengan iku sing nampane nafsu. Kalau nafsu itu pasti yang dipandang pemberiannya. Tapi kalau kesadaran jiwa dalam bertuhan, yang dipandang siapa yang memberikan itu. Nah, inilah bedanya kualitas mana yang betul-betul iman kepada Allah. Dia akan memandang Allahnya, bukan pemberiannya atas dasar apa? Cinta, mahabbah, la ilaha illallah. Tiada yang selain, ya Allah yang memberikan itu. Hanya Allah. Nek diwe cukup terus, mangke ndak lali. Terus diwe kurang, supaya eling purun dedonga marang Gusti. Nek diwe kurang terus, putus asa. Dados keadaan loro iku mesti bolak-balik. Kadang esuk duwe 100, jam 8 wis entek. Kadang bayaran 1 minggu wis melompong entek. Ini boten. Sebab dunya iki taghayyur, berubah-ubah, boten pancet, tidak tetap, tidak bako. Maka orang-orang yang mengenal Allah akan meninggalkan hal-hal yang tidak tetap. Dia akan cepat-cepat fafirru ilallah, berlari ke Allah yang maha kekal, yaitu ruhnya kembali kepada Allah. Mula tiang-tiang ingkang saged memandang Allah arane tiang ingkang sampun musyahadah. Kula gambarake, ketika istri mencintai suami, nggih, mirengake niki nggih. Ketika istri betul-betul mencintai suami, apapun keadaan suami dalam memberikan nafkah, alhamdulillah, nggih mboten, mboten Bu. Ada uang abang disayang, tidak ada uang abang ditendang. Iki dudu wong tresno. Sehate gelem, bobroke mboten oron. Pas sugih setia, pas melarat minggat. Ini bukan orang jatuh cinta, karena masih ada tendensi dengan pemberian. Coba kalau si istri melihat suaminya dengan cinta, cinta tidak akan menuntut apa-apa. Lawong jagung bareng bisa weneng rasane. Masyo sepiring berdu, iki ambek Gusti Allah. Ya diwujudno mawon alhamdulillah. Ngoten niku. Sak melarate wong, ngapunten nggih, isi ketemu ambek beras boten. Dan nggih, sak melarate wong niku nuwun sewu nggih, santri kula niku padha nganggur, tapi yo rokokan bae niku lho. Kadang kula niku melu ngelu niku, jere melarat, jere gak duwe duit, rokokan mawon. Lah kurang syukur kepiye? Yang tidak bisa menyebabkan kita bersyukur kepada Allah, karena hati ruh jiwa kita terhijab, tidak bisa memandang sang pemberi, tapi yang dipandang selalu pemberiannya. Pun ngaten Pak nggih. Sanese monggo sedap menit. Monggo Bapak Ibu.
Nyuwun sewu Gus, niki nyelo karena niki musim. Nyuwun jabaranipun, keteranganipun, sejatosipun napa sing dimaknani hakikate haji utawa umroh. Makaten kemawon, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakikatipun haji yen syariatipun haji sampun sami paham sedaya insyaallah. Intinipun haji niku sebagai puncak daripada rukun Islam yang terakhir, yaitu hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Ngoten nggih. Haji iku maknane munggah, naik. Saking ora pahame naik jadi naik. Ya naik pertama TK, nggih. Iku lho jamaah 17. Wis bah iso salat baga, bah ngerti toharoh baga, pokoknya seneng nek diupahi. Kaya arek cilik iki lho tokokno rokok jujule gaenen peken. Rokoke rega umpama 20.000 duwite 30. Mangkat mboten? Iku lho fadilah. Munggah pertama. Pun salat. Sakwise salat 5 waktu ngoten niku mangke terus diajak kanthi napa rukun ingkang nomor 3. Zakat. Ngoten nggih? Wong salat niku ritual. Kudu ana praktek sosial. Nek wis gelem salat kudu gelem ini pelatihan semua untuk naik. Salat tapi pelit. Mboten munggah niku, mesti mboten munggah. Nah akhirnya tunggano zakat. Terus poso syariat sampun sami ngertos hakikatipun nopo? Menahan marah, ditahan. Atau niku nggih, perbuatan yang nggak baik ditahan, wis poso lah, atine poso iku. Nah, nek wis poso kan terlatih munggah datang haji. Inti daripada haji itu adalah aku datang ya Allah, labaik Allahum labaik. Aku datang yang sing tekondi. Oke, salat yo sing teko sawah. Yo bener awake tekan Mekah, syariati, monggo. Tapi yang sampai kepada Allah adalah kesadaran jiwamu, kesadaran rasamu, rasa butuh marang Gusti Allah. Mula onten makalah fal maksiatu mangadzuli wal iftikori khairun min taati mangalengisi wal istikbari. Maksiat iku lebih apik yen dibarengi rasa ino lan butuh marang Gusti Allah daripada ngibadah taat sing dibarengi rasa aku mulya lan sombong. Iku esi apik maksiat. Contone ngeten, panjenengan iku umpama ngapunten nggih, umpama melakukan kebohongan terus niku kan maksiat nggih. Panjenengan duwe rasa ya Allah, kula butuh dateng panjenengan ya Allah, dadosaken awak kula ati kula tiang ingkang jujur kula sampun terperosok dalam kebohongan. Iku lebih bagus tinimbang sing dina-dina salat ora kaya aku. Liyane cik ning sawah aku wis ning masjid.
bar subuh tekan jam 7 aku ijik ning masjid, liyane padha pasar. Iku ijik apik sing maksiat tapi sadar daripada sing ibadah tapi mabok. Ngoten nggih. Tapi mboten ateges ampun dipangan mentah-mentah. Oh, nek ngono maksiat wae, mboten ngoten maksude. Sing dibutuhake Gusti Allah niku kesadaran. Khudur la khuduri illa sholati. La sholata illa bil khuduri. Udu diarani iku salat yang atimu ora iso khudur. Khudur itu menghadirkan Allah dalam rasamu. Iku khudur. La sholata illa bi ma'rifatil ma'bud. Bukan dinamakan sholat ketika tidak mengenal yang disembah, tapi arane olahraga. Ngapa? Sholat tetap pelit, sholat sombong, sholat ijik muring-muring. Padahal napa? Inna sholata tanha anil fahsya'i wal mungkar. Sesungguhnya sholat itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Kudune ngoten, tapi kebanyakan boten. Kejilan mungkar tesih mawon. Yo mending daripada sing boten so. Lah perkorone kan wis meh edek pacule iki lho. Perkorone iku kudu tangi, kudu sadar. Dados hakikate haji iku munggah sowan datang Gusti Allah. Apa sing sowan? Ruh kita sedaya ya iku kangge kesadaran. Mula wangsul saking kaji dados nyontok akhlake Kanjeng Nabi napa ketampelan Abu Jahal. Nyowono loro tok, nek mboten makbul ya mardut. Podo-podo haji ya diterima ya ana sing ditolak. Nek sing ditolak tondo-tondone kaji umroh sing ditolak. Bali saka haji saka umroh iku kelakuane mboten rubah. Mboten tambah iku tondo. Wallahu a'lam. Hanya Allah yang tahu. Tapi tondone sampun diparingi ngertos. Nah, pun. Tapi aja diomong waji mardut. Ampun. Mboten pareng. Lah ditolak kan resikone dheweke sanes kesana panjenengan. Lah panjenengan ngomong niku mangke kan melu kesawaban. Mulai kaji malah kegawa Abu Jahal. Dadi galak. Ngoten niku umpama ki barang wis kaji kok lembah mana, andap asor, dermawan, masyaallah disawang anyes banget. Sing mone nek ngomong kaya radio bodol saiki kok wanteng banget. Oh, nah iku tondo-tondo pun ngoten Pak nggih. Kedap melih monggo 5 menit lagi. Sumangga Bapak Ibu ingkang badhe tanglet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mau tanya, apa benar sejatinya manusia itu meninggal hanya 3 jam, yaitu waktu dimandikan, dikafani, dan dikuburkan. Gitu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaannya gini Gus, apakah benar orang mati itu cuma 3 jam? Ya 3 jam. Jadi waktu dimandiin, waktu dikafan, dan waktu dimakamkan. Itu secara pandang syariat. Kan ngoten,
dimandikan, dikafankan, terus dimakamkan, kan ngoten. Iku secara syariat. Secara hakikat mboten ngoten. Lah wau iku sampun kula teraken, man ahroja nafasin bi ghairi dzikrillah fahuwal ma. Lah iku lho, iki ketoke urip nggih, tapi yen ora ono dikiri teng nafas iku munggah Gusti Allah pun modar. Tapi koyo-koyo urip iku mayit. Iya nek mayite wong, mayite batang, nek batang niku mesti kewan. Iya nek kewane sapi, fahiya kal hincir, koyo batange babi. Iki tauhid. Nuwun sewu. Mati iku kullu nafsin dha'iqatul, tiap-tiap nafas akan merasakan mati, mencicipi. Mati itu perpisahannya ruh dengan jasad, disebut mati. Yang merasakan itu nafas. Nafas itu jiwa. Jiwa iku ruh sing sampun wonten sak jerone jasad, disebut sing rasakno nyicipi mati iku jiwa, bukan ruh. Ruh tidak pernah mati, sebab ruh saka Gusti Allah. Yang dimaksud matinya jiwa adalah tadi dikatakan kullu nafsin dha'iqatul maut. Maka dalam ayat lain, ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki, kembalilah kepada Tuhanmu. Kembalinya nafsu yang sudah jiwa yang sudah tenang inilah murni menjadi ruh kembali, bisa kembali kepada Gusti Allah. Walaupun wonge iki koyo-koyo urip, tapi sejatine wis bali marang Gusti. Iki hakikat. Yen syariate nafsu yang tenang, wonge wis meneng bae. Wis teng nika didusi nika, kan pun meneng bae. Niki syariat ngoten. Nggih mboten salah wong syariat pandangan jasad, tapi yen kepengin ngertos hakikate, jiwa yang tenang, nafsu yang tenang. Nafsu iku ana 8. Siji arane nafsul amarah, nomor 2 nafsul lawamah, nomor 3 nafsu mulhamah, nomor 4 nafsul paling boten yen wis 4 niki mutmainnah, panjenengan nembe saged duwe rasa ditimbali Gusti. Ana adan krungu mboten? Mangkat mboten? Ana tanggane lapar melek mboten matane? Temandang mboten? Mboten nggih. Yang gue kurang mikiri tonggone. Lah ini pendidikan sekarang ngoten. Wis ojo mikiri wong liya, pikiran keluargamu. Ya kepiye? Onten ibadah ritual, onten ibadah spiritual, onten ibadah sosial, onten Islam, iman, ihsan, onten kulit, onten bathok, onten kelo, onten jasad, onten ati, onten ruh. Satu kesatuan itu ahadkan Allah. Ngaten. Tetes ruh itu tidak mengalami mati, yang mengalami mati itu adalah nafsu. Berarti jiwa terbebas dari keramaian,
pun tenang diparingi melarat tetap tenang, diparingi sugih ya, diparingi sehat ya, diparingi mriyang ya, tenang dereng. Pun ampun dipikiri, diraosake niku. Nek dereng tenang, dereng saged bali teng Gusti Allah walaupun mati. Mboten saged. Lho ditimbali budhek e. Arep mati cek mikir sawah gurung mantu barang. Lah kepiye iku? Wah, ngaten. Masyaallah. Apunten nuwun sewu mbok pilih ingkang kawula aturake kirang ngrenakake penggalih panjenengan sedaya mboten sanes namung saged nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah lahir lan batos nggih sedaya lepat nyuwun pangapunten hadanallah wa iyyakum wal ghafa minkum summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.